Sekilas cerita lur ya, kita di posisinya lagi ndeleng bocah apa jenenge packing nasi dagang lur. Nah, niki nasi dagangnya variannya apa lur? Nasi dagang teri, cumi, kemangi, karo tuna. Nah, kita lagi proses pemakingan nasi dagang teri lur. Jadi nasi dagang teri itu memang kayak nasi kucing ya yang jajarannya ya lur ya. Nasi kucingnya cilik nemen iki ya. Iki berarti kan iki mau ndok teri karo sambel karo telur seprapat iki lur. Nah, iki ceritanya bocah iki lagi di belajar bungkus lur. Soalnya kan kadang musiknya ora gampang, kadang pating pletot kadang pating sing bolong lah sing bocor kayak ya pokoknya emang kudu dilatih sekang awal lur nek kaya kuwi arep dadi lur iki bocah sih bingung ya situ kuare situ pandu ibaratnya nekak-nekuk juga kadang wis posisine kanan kirine kurang apik kurang pas kelas pokoknya mangelur ora kabeh bocah bisa ya kadang sing stayeng kadang anak iya kadang ya wis suwe kuwi ora bisa-bisa jenenge ya nemu apa lah jenenge pengusaha kan beda-beda lur ana sing cepet nyantel ana sing cepet ora iku lur ya wis lur semangat lur hari ini.